Adalah. Apa sababe? Ana jaba tak timbali kaya mangkono bareng ana ngarsaning sun. Jeneng paman iki ora duwe wasumblang apa-apa. Jeneng paman iki dulu marang perjalanan ingsun iki katon apa paman? Waduh. Menika mboten saged matur kathah-kathah. Anginipun abdi dalem matur mekaten mbok bilih Gusti angersaken pejah gesang kula. Sampun kapundhut benjing utawi mben. Senajan ngapidana ing sedal mangkih ingkang abdi ngaturaken tembung wadana sakuruping pengabahan. Sumele pecah bilih Gusti angersaken pidana menapa kiwala. Ulam ing rampatan bebasan lumiring borong sak kersanipun kemawon. Kaula lho